Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kultum ba'da subuh di Musola Istiqomah RT 8 Taji Klaten. Jangan lupa selalu subscribe, like, and share channel YouTube kami ini untuk info-info menarik yang lainnya. Ini salah satu jamaah Mbah Wito, jamaah tertua sekitar 94 tahun. Semoga istiqomah beribadah. Musola tercinta, musola istiqomah bukan tak perlu membagi dahulu penonton dengan pemindaikan sholat maghrib secara berjamaah sampun kalangan kami mencintai jati hormat saudara Allah lah untuk wujud nikmat iman Indonesia. Selamat bersalam bersama kita berakan kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng segenap keluarga, sahabat-sahabat ikon tabi'in seluruh umat ikon yang ada dan sunah-sunah ikon yang hadir. Jamaah sholat maghrib yang ikon mulai hadir di Allah. Wonten ing kesempatan menika kula badhe njerentaken nyinyi kamulyaning tiyang wonten ngarsanipun Allah nalika lunga. Adhedhasar satunggaling hadis sahih. Rasulullah nanti ngendika, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laisa syai'un akrama Allahi ta'ala minat du'a. Ika disebut nanggung saka Abu Hurairah radhiyallahu anhu wis tangkondo yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika ora ana sawijining bab sing paling mulya ing ngarsane Allah nalika padha ndonga. Ora ana sawijining perkara sing paling mulya ing ngarsane Allah kejaba ndonga. Terus yang ndonga kita dikatakan kemuliaanipun Allah mergo donga boten ngasanipun Allah menika sing gedhe perkara sing paling. Nanti sudah ini Ibn Majah. Jamaah sholat maghrib ingkang dipunmulyakaken dening Allah. Wonten pelajaran ingkang saged kita pendhet saking hadis menika ingkang setunggal makna hadis para wali. Nerangaken ora ana sawijining perkara ucapan utawa ibadah kauliyah, ibadah awujud ucapan sing luwih mulya ketimbang donga. Dene ingkang kali para ulama sampun nganduraken lan direnteraken ning apa donga kok paling mulya wonten sisihipun ampun ngasalipun Allah dibanding liyane. Kalau ing dalem donga, di dalam doa terdapat bentuk sikap perendahan diri lan kekusukan wonten ngasodaran Allah ingkang ngedekaken kuasanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus yang donga menika yektosipun tiyang ingkang kusuk, bahkan kusukipun sholat mereka kasih kawan kalian kusukipun yang ingkang donga. Sebab yang ingkang donga menika butuh bakat supados hajatipun dipun kabelan ing Allah Subhanahu wa taala. Untuk istimewanipun yang donga mesti bersikap rendah hati, rendah diri di hadapan Allah, kusuk anggenipun donga. Lan boten enten wong ora kusuk, boten enten. Tetep manteng, mantep dumateng Allah. Nek kita menawi salat kadang kala kita boten kusuk. Bilang kusuk nek juga tak kusuk. Dene ingkang ketiga, jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken dening Allah.
ingkang merendah dumateng piyambakipun nalika ndonga nedahaken menawi piyambakipun pitados kuasanipun Allah ora ana sing isa ngabulke donga kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Ajak itu sampai ngatas kita seperti itu. Faktor akhir itu juga rahasia itu dulu supaya sebelum menikah saya kabul nomor sebentar di mana itu berperasaan kasar berperasaan kasar kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Atas yang dikatakan Rasulullah anak indah doni abdi, aku sesuai dengan keyakinan hamba kepada hadis kelihatan. Terus Allah mereka mengabulkan dungo hamba pun ingkang bersikap sae, ingkang berperasaan kasar dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketimbang dunganipun yang akan kurang ajar dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah dalam doa nomor setunggal saat itu ketika menopang menikah berprasangka saya dengan Allah, bersikap saya dengan Allah, optimis naik Allah bagi ngabelan. Contoh saat ini, saya ngomong Pak Prabowo, niku ajeng ngangkat asisten, bukan mungkin milih asisten sing sikape ora apik kaya piyambakipun. Tetep sing paling apik sikap. Nek sing kurang ajar karo pejabat kalau bukan mungkin pun jadi akan asisten. Jadi Allah dikatakan terus sapa wae sing ndonga kanthi duweni panyong apik marang niku sing ditulis dungane ing Allah ing panu ing salawatipun terbaik. Selanjutipun ingkang kedah kita ngertosi jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Dungo menika ternyata kadhi dipun kabulaken nek tiyang para wau sapa mangsa judak napa aturan werna-werna wis diagaki kaya kok isih durung baku wis putus asa nganti para rasul lan para hamba-hamba Allah kang soleh-soleh sin menika ngantos bertuturnya, ngantos kondongnya, ngantos sadarnya, maka Rasulullah kapan berkali dunia Allah Nabi itu dikantuk padukan yang berduduk kapan dunia Allah laras begitu nggih menawi dikantuk padukan dereng sirna ngenteni ijabah Gusti Allah kok suwe mengaten nggih kok maket ulun dikabulke panyuwune kok suwe men lah iki dijawab kalian Allah Subhanahu wa ta'ala dijawab Allah inna Allahi qadir elingo sak temene pertolongan Allah bekerja Quran surah Al-Baqarah ayat kalian harus dungane supaya dikabulke mergo wis ora kuat nahan pancobaan saka Allah. Mata Rasulullah kapan ditulungan Allah. Gusti Allah jawab Allah inna Rasulullahi qadir. Ingat tak temene pertolongan Allah itu jangan lupa selalu subscribe, like, dan share channel YouTube kami ini untuk info-info menarik yang nah, sing ora kuat sing imane ora kuat terus golek dalan pintas sowan dukun dari ini sedaya dosa diampuni dening Allah kecuali pun saya sowan aku sowan dukun tanpa dino salah kaya gitu aku menek dino sowan dukun tanpa ini ora sih ngomong dengan jadi soal tidak ditonton ini apa sering sowan di mana Allah Subhanahu wa ta'ala
kalau sampun mengaku sepertiga malam yang bulan hijau. Terus pertolongan sana. Hari saya ini nanti dengan dipelihara dan sepatutnya kita sebenarnya dari sampai Allah ingkang dipun anggap mulia maupun itu insya Allah nopo kemauan tadi dipun kabulkan dari Allah. Nek kita sedaya sadar menanti keputusan Allah, wong sing wis kebacut lundu-lundu napa menika ngentosi dengan rumah bentuk tadi cepat dibuka. Ini kalau itu di sini ya, kita harus sadar dan terbuka. Insya Allah Allah kita pasti mengabulkan apa menika mengabulkan sebab menika apa nanti Allah terakhir kata papilih bisa Allah Subhanahu wa taala la ya'udul qadar ila kita. Papilih bisa Allah lewat ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Putusan utawa qadar ora iso ditolak kejaba nganggo terus dungo menika saya jebol qadar lan keputusan bukan main-main. Kita napa dodok pintu Allah supaya ngabulaken dina-dina kita dimulyakan Islam berdoa dengan Allah dan sambungan sangat dengan sangat sipun utama cukup berkaya bernani nanti di malam mungkin sedaya napa panjenengan kita sedaya ingkang dereng. Jangan lupa selalu subscribe, like, and share channel YouTube kami ini untuk info menarik yang lainnya. Semoga ilmunya bisa bermanfaat. Sukses dunia, sukses akhirat. Ganti doa kafar Sunnah Allah Muhammad 43. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.